Saya pada bayar dia motor yo. Kan motor iya, balik motor. Iya dia motor. Saya ada motor ke dia gue kompet. Ada kita satu udah kompet. Dia motor. Kita. Ya wong kon mlebu TV Indosiar be. Pan ora gelem-gelem. Seberapa? Turunnya jalan lali kon. Turunnya jalan lali. Apa yo? Islam. Hah? Islam selalu lu kan orang lali. No. Ya, wah ngomong nyangkeni kon. Muslim lali nyong lu kan ora lali. Kon paling wis nyangkeni dewek. Kayak si mandeng sih. Ya gede Muslim butuh. No, Tuh loh. Kon nyangkeni dewek wis bae. Itu anyar-anyaran lah sih main barang-barang rasen sih. Bos Mana cuma pengen lali. Pengen lali ngomong. Itu sih. Pengen lali ya kan. Nyata dunia akhirat. Ini akhir tuh bener akhirat. Aja kelasana turune. Yo. Saya pakai telu double. Apaan ya, Brang? Tapi ini. Banyu tok. Kalau lewat tombet banyu tok ae. Iya yo mana yo. Tomo berkuasa lah kayak kompet anyar mancing. Kok ono pakai butuh. Ya udah pakai wong lulu ya. Main, Bro. Nyonggol ning kasudan ya kayak gue mesti. Katone akeh menapa kok pada ilang siji. Ning Oh, paling kok isa wae. songgol telu pitu lah kamaning ya. Wah, hayang yo. Tapi kan ana trik sih. Kulung. Kulung Jo. Waduh, yang ono werek. Ini enak apa ngel. ini mulai kangen ya. Oh, kok ngomong lah ngel tak kasih gede kulung terus disuruh kok. Mulai kangen ya suruhnya lumprah motor ndep. Artu punya mo ya. Ayo, pakang kon wacu kae Ngendi. Kae ditunggu papat. Kita nyong orang itu parah nemen. Oh, parah, Ngomong bro. orang lemana. Wacu nyo kae walaupun motor ndek port suruh pinter kae. Nggih. Wacu. Karo nyong di Ya kacek twiltok lah paling Oh, semenit ya. tok ono. ndep nyong. Wong Ngowo kono. Yo. Ngarep sini iki paling kacek semenit deh. Syukur. Lalu kesurung terus ono. Nah, Nah, songgol paling ndep nyong. macam. Dino ada macam-macam dah. Yang rumah parah betul kok. Orang kena itu nggak rubuh no. Apa? Iya. Apa? Rino. Orang bisa hitung. Iya, Cik. Iya. Ini rubut terus. Dino rebut terus. Kayak rodanya munyung-munyung ngedok sih ngel. Jalan rodanya meleset main yang alur. Oh, dari ngetut itu tepak banget ya make up. Mudur maning sih. Tahu orang nuk. Berikan saya kompet tuh. Iya gue mono. Oh, gitu dipakai. Pokoknya mono, gak wes jalan kayak orang mampu panik. Panik apa aja kok? Payah-payah temen. Paling
Turuk secemung aja. Main ya. Iya. Masih tur mana yo. Bentar kae. Terus wing yo. Kelas sampan. Sampan wis tempo, sampan mari di maning sampan. Iya nong di esok kucek-kucek dari no sampan. Kucek-kucek sampah. Oh, sampan kok keli kena obah. Jadi no asine kepokok lah model ya. Gaya model lari. Tapi tetep samper lah wong burine yang arep tok nyengat. Arepe jengat, kae ning burine tambah maning ngono nyedhuwur. Apik. Soale dheweke sikile situra. Kae maine ke main sebeker bae. Soale dheweke sikile. Sikile dawa. Toyo cepae. Ning model kaya nyong kayak iki ya sikil dawa, laran men. Sikile. Oh, kowe kae gonjol ya, sekulene gonjol ya. Ngidul. Iya. Wah, parah. Parah. Itulah parah. Tapi Parah. Ora kowe ora. Tong letong suruh. Yo, gone siji kowe motor dhuwur kowe. Kalah karo semper. Takoni. Ora kowe letong no. Dorong tak dorong pancen ya Om. Dorong yo nyemu lah. Tapi ada kon mana maning. Panggul ya. Iya siji. Ah, ning. Wes, wani apa ora kowe ndelok pakai mi kita pakai mi wani apa ora enggak wis siapa. Si wani, siji. Ning kok digawe siji. Panggul. Tanggung sih. Ah. Maksudnya tanggung. Yo mikir Nyong bolak-balik siji terus. Siji tiba kena mene blek si maning jukut maning siji tiba kena mene blek loro wong kaya kuwe ya carane. yo. Jero. Nyomono Ngosek. bengi udon. Ya wis. Ning ngendelang kadoan kok ning kompet ora gelem mene ya. Tumpuk nang ngene pe wis wonge. Mbok kaya nyong bener, kaya temen yo. Tumpuk ngene. Kiri. Yo sing kiyen ki mana yo. Belani wong. Yo. Jokot perngulun oleh. Oleh, mana niki yang mana? Perngulun bae, laksirane pira? 100 per ulo. Perngulun mah. Tapi ora korup piye. Ki terkenale miki sih nang ngene seprapate 100 e kuwe. 100 ngene. Ora korup. Ning cara kaning ora kasuden korup, tapi ning kasuden ora korup. Ning udah tos ini kupu. Perapatane 100 ya motor lah ngene. Ora main. Bol. Metori di sepenak. Tikring bae manu. Iya. Emang cici kan. Nyong dhisik, kowe sawah kowe buku kowe. Buku ya. Yo, angin yo jero. Yakin. Kowe nyong lewat kowe sarean tong biyen, ngondokna biyen sawah setengah. Wong 7 main 190-an. Sawah setengah tok. Berarti menene borongane yo. Buku langsirane sepira. Kowe mau neke dibagi. Nyong edung kene nyong deleng dalan ngono angel. Lik supamane kowe wawan angel, balik tumpalo. Banyak rencana balik kunyuk. Oh, maksudnya deleng dalan, Kang. Kowe apa? Motor Kowe awet wingi mau palekem pleker terus kowe awet wingi, awet sing kana ki awet palekem pleker tapi ora ganti-ganti. Andelang kan. Ora Seneng andel. Alasane pirang-pira. Iya, palekem pleker awet kadung kae. Melek-pleker terus. Paleke Anto. Motor Anto tak cukup paling lower to. Situ lah lower kabeh. Ora le, modele tekan pakane baso. Durungane kan wong na baso. Di mana reje? Tempat palek yo. Boten tuh bengi kon ade ga juk tengah bengi. Aja lesan. Motor marani kok. Tekas pakane basor pan kalor asu. Ngomong wis pan kaya aku dengurung-mudeng mending ya terus. Tengorong Dengudon, den, utang mesti kemen nyong dengudon dilakoni ya. tengorong prakat aja. Ya pragot. Wong lirene bis motor suwe. Iya. Oh, pokon. Mungkin nyong ketune kek wong edon nyong kok ledene edon. Mendingan udon ya kaya Nyong takoni dong ora udon mandu. Ya si panas dalane kepenak kae, Kang. Mandu, barang sudon lakoni tanya mededek. Pancen edon. Terus si motore ndep kuwatir lho mana. Akhirnya melu kabeh. saiki panase getak nemen ya. Arti terusna raket yo. Ya iya. Tapi tak yang panas sih ora apa sih.
dalane penak. Barang wis kena udan mumun ah. Tapi Nah, rumput diurung balik. ora tapi motornya nyong, ora motornya nyong lucu tur dalane penak. Jebol sih, pimen sih. Jebol. Dalane penak malah jebol. Dong angel men ora jebol-jebol. Motorane kok. Angel ora gelem lu duit sih ya. Kowe tau wis katon sih. Kabel tugel. Tapi barang gua tuh Kabel gas ya. Tapi anggar isi acuk wong papat dalane wis penak Ji. Orang rumput diurung balik praga. Ora ning si acuk wong papat dalane wis penak soalnya apa? Pragat kayo. Wong akeh dem mlebu ah. Ora barang anak teguan ya. Iya, dalane hancur Asu. karo ah. Semper-semper men sih rusak dalan. Ari barang ari mlebu. Oh, ari tukang rusak ae rusak dalan. Suke yo ari mono. Nandang 3 bulan. Cuman ayo di cuman motor ini. Tapi kae dorong apa-apa karo ono ngungu kan tambah jero. Nang-nang karo Ora Mas, gase ora setengah, gase petesan yo pol ya tambah ngurek ya. bone tok muter metu ora. Anyo kali ari, dalan jerumen. Soalnya ari ngegas ki apa dipolna. Yang ngono ngusak-ngusak wong ben halus ya. Weng. Kayak wis mulai kayak. Kayak suara apa kayak? Ngung. Padang sih. Iya, mau itu motor suara kayak Gede. Kasi- Kayo ngangin mandi. Kayak siji ya, enggak siji ya. Iya. Kayak suaranya ngung. Sudin sama siapa sih? Ya Juli. Kayaknya Juli Kayo ya. Juli. Nang gerak-geriknya kayaknya Juli. Ini motornya dep sih. Tapi siji enggak wani. Iya. Oh mau kebetul lu berarti wong loro. Karo Sudin. Cuma Iya. Juli sing ora anjuk-anjuk. Juli sing ora kan motor dep. Yang buka cukutna Sudin apa? Jika kena. Kata ngusak-ngusak ae wis, lu yo nemen ngono. Weh, ngono. Wis iki miki suara motor Juli tang ngono kaya ari. Ngeng ngusak-ngusak. Juli dep. Iya motor apa sih yo? Blade. Bled. Blade agak nironi dhuwur sih. Roni tak tuku mesin asine. Nak rangane juga. Ayo. Kene kita dhuwur. Ora kene kita dhuwur blade. Kene kita. Iya, minta dua blade. Dua pertama blade ya. Tapi dhuwur. Ora kaya Juli. Ndek men. Apa tau bingung. Ngono. Apa sih? Aja. Aja, wanya sing wis werupe kaya ngerundek. Rasane aku suka aja. Dep mana korbo. Intine ning kae urung tapuk, ning dolen nang anak separani. Aja, enggak apa. Tapi kayak ora yo. Pasane komen. Mungkin kene pose dewek. Dan ning anak ngomong ya, lah kasih ngomongnya deleng anak ya. Nang parine pose dewek kan Mau sesunggulan sing ngomong ning lah kasih ngomongnya deleng anak ya dine. Bosnya maneman masih nanya dah Ci, aja langsiran. ora. Aja nggo langsir. Kene dewek dilangsi. Jadi ning anak sing ngomong ya, ning lah kasih ngomong ya. Oh iya. Dolen nang anak ya. Ini men jauh dia umpul langsi tang kono liu. Iya Ci. Menja saja wae Ci. Main ya Ci. Solo dia. Kan ngomong kowe dah, bos oleh bae bos saya kowe dah. Sebau sedina. Orang ngerjo yo mana yang akhirnya di motor. Iya. Ngerjo yo mana yo. Mana di setnya? Ya nak. Nang Mana tahu. bisa? Akhirnya lah kasih gole sih, cuil. Kami dicocok rewah. Kayak penak temen gawe ni floweran, kau bayar kayak nemen deh. Bayar bang, kono. Bulan dalan aspal pengguna. Aku seket wani. Carane kon lu rewe jengkelan dah kon. Anu sing derep kah ya kowe dah. Kenapa orang motor? Oh gua Tapi rewe penak. mana dah ngerayu. Ngerayu nak kon rayu kena 150 wani ya kowe. Mau kon melu-melu ke waninya. Endi? 30 kantong. 30 kantong cuma ta dalane kayak kowe ora njuk-anjuk. Oh, dan watong ko dia. Heeh. Anak kayo, ano sinong ano? Sawah setengah. Sore yo, Oh, ngana. di potongan sore. Potongan sore kon bete kae ro. Mana? Anak. Kebunan cilik. Ano ko. Kata orang-orang burung, orang pan kena tampakan kae. Tapi
Pero. Ora cukup kon kok. Karso lurus unggul ya biasa. Enggak temene. Sungguh lah harus narik kipai yang ini ya mang. Kon mana ya? Tere. Angel men papane gimana kasuden. Tomo lulune. Gue. Ono ora dune. Lah angel karso kok. Ngono sumber. Emat. Tapi dong kan nggak penaknya. Manggul si Ertok si 200. Ya pertama orang gelem ya. Mangguli gamparing kok angel. Balik paling ora apa-apa ya gue. Wah, asu mangguli tok kan. Asu nyabrang tok men ya. Mangguyu bae asu. Tapi tak telepon dah Oktober maning udah. Maning cek sih lah. Guyu bae. Nyabrang tuh jaluk tombo yo. Dan aduh, nyabrang. Oh, si Mak. Lewat pring lunyu kok. Gua belas. Si Mare Karso mene si 200 prakmen. Abang guyu bae, asem lah kamaning. Malah rehan ya akhirnya pada mono wabe. Pimen Jul. Amane aku karo kaya ali iki. Aduh. Dari telu ordo. Dik, Para betul. pira Jul. Kok di papane ya? Oh, Iya. kene papane kon. Telu tidur. Kene papane kon. Aduh. Jul. Berarti kan parah mentalane Jul. Belas di sini. Tahan ya jare. Ora wae nyemot. Haris ya, sorry yo. Iya kucir. Gue sih nang pelem acara telu ditinggal sih. Sudin mau loro. Wah, Bener-bener wong sungguh. saiki mendingan wong telu les ya. Gabung ngger telu. Buk marani papat boraha ya. Cijino. Harus kapok ya wis tiba terus sungkan. Kucir. Kecuali songgole secupir wis kesel. Ora kucir wis tiba terus tan sungkan. Wis lemas dedes. Paling telu ngiji. Bisa tinggal melasana kayak gue ya. Udan gede men yo. Kanyong pemingar. Kretis nyola belok ngalor balik. Weng pan ora kon. Kayak siji nyetapan mene langsung kretis kayak gue. Waduh. Weng kayak gitu balik langsung. Busing kecandak nang ini siapa? Sing nang ini siapa wis? Sampeyan ke kodwite Pak Burdaya wae. Seneng kita kabeh. No, jalur langsing lah. Kok gitu dia. Potong tani-tani. Ora sudah kan. Kok guyu. Sampeyan Yo nang ngene malah mogok ra nulung koplok. Nang Oh ketinggalan. iya ke moko. Bos kantong motor mogok dipancan. Kasen so pancan ora bisain. Kasen mancal nyong. Terus mau ke pancal mono. Karo kasum. Iya, Kasum Udin. Nani jare nyong kek gene yo gawe. Gawe telu, Udin rusak nang wengkong. Nani ini ora bisa. Lah Kado, ya? gawe telu men ora bisa. Kelas kado, udah baik kon. Kamu ngene kita wis ora gelem nyogol wani karo nyong. Wis kayong aduh nyong kayong kudu tawatan. Ora wong kretis, Allah kretis udane gede mun nggih. Belok langsung to. Wes. Kita mau wis ke kita. Iya. Nya pan mono pan marani ya anak itu balikin ke. Kantong beduk gegel ke balik banget. Udan kayak gitu. Kantong beduk balik banget. Gila ya. Cu. Juragannya pada gila dalang-dalane wis kaya angel. Mereka guys, tadi kan papane anak. Peleman. Kan gue balik wani enggak ada.
Walah, dalan ora mampu wae. Ngosong golek. Dalu ke semana. Aling bertak temenanane wis suka main cikruk nang ngono sawah. Juga orang mikir ya aku. Motong lor berarti wirjo lor anak. Anak. Lucu karo Rawin terus. Karo nyong yo. Karo Rawin maning ngomongnya tapi saya. Sepora. Ya. Karo Rawin baru. Kompete loro karo kowe. Saiki Sepora ngomong. kayak wirjo boleh apa Komplek. komplit orang kan bisa. Ora jam iki. Mesti Soalnya wong iki anu. mesti butuh Rawin maning. Saiki juru kan orang nyekel bloncor. Payah. Kangelan ya mendingan. Oh, nyimpen mani. Ning- Payahe iku sih komplit poci kan Target. nggonon ID-nya kan Oke. Anu iso orang kan setengah. dia ngantri. Nyimpen mani. Sore aku kompet loro. Yo kalau ngomong. Ane wirjo dalu ke kudu ya belum lah. Ya wong pada bae Rawin ngana jatah-jatahan ya yo. Nah iya. Nenek semestine ya gonduru dewek mana. Peluncur sih dimaklumi menyadari tapi ning bos. Ya Dalu ke sewantene. pecat. Ono orang nganggo cukur apa kok ya sing anu kok Ya iya. iya. Wis yo ayo. Ngenteni ngene kok langsung kok wis yo. Floweran tak kuwi. Kamu padang wae bloweran. Ora kuwi wong derep kuwi. Paling lor kan. Kuwi Iya. wis prapate. Kayak lewati ke air cuma dalan kae. Ora iya. Gampang. Apa? Oh, Pak, kuwi gede kok tak jual ning omah. Omahe ngendi omahe sih. Terus prapate. Kuwi rusak kuwi. Rusak kan terus ora. Wisawan tinggi bayang ae. Ora benda. Iki man starter ora bisa. Akine Akine yo. kurang jas. Ample. Ample. Sehingga bagus kuwe kok tanya sih. Aku sih iya, Ci. Iya aku. Ade. Ini men.